sebelah kanan, ade di sebelah kiri. Aja santer-santer, mulane gemeter, alon-alon asal angger. Aja santer-santer, mulane gemeter, alon-alon asal angger. Bos rental boys sebelah kanan, yudolanan jot-jotan. Kakang sebelah kiri, nok iin sebelah kanan. Aja santer-santer, ulane gemeter, alon-alon asal angger. Aja santer-santer, ulane gemeter, nok opi asal angger. Aku ngedilan sereng ama Milona, omai oli sampulali sereng mimi mila ade di Mama Alwi sereng Papa Alwi bokwane Alwi sing ana ning Taiwan. Sareng Bapak Upek dikinangkane majikan tua, bosku se Mamai Alan sing duwe sektor balap dewe. Sareng bos rental boy sing duwe manuk balap siriwan si Bagja diri. Lah Mama Resti sing duwe Resti olosop dewe sereng Dede Risti kedik putwe Mimi Kaji sareng Nok Meli sing duwe Epi Salone kedik sareng Kang Ikin bos bontote Bapak Kaji sekretaris PNC dewek aja lali bos SJ beras balap sareng Kang Jarot sing mirah ngakan dong. Gilir gumantine awan kelawan bengi, yen awan kesorot dening sinare sang surya, uga yen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemasan. Kaya-kaya bisa anggugah perasaan isun, endang wangi waktu saat saiki. Jareng basane lagi ngerasakaken seneng tapi kurang bunga. Senenge isun rumah tangga kelawan Kang Mas Bantar Jati. Ora kurang sandang kelawan pangan. Tapi sing mantap kanggo kurang bunga kelawan dirine isun endang wangi. Iwal kejaba tentang keturunan. Padahal rumah tanggane isun endang wangi kelawan Kang Mas Bantar Jati wis cukup lawas. Wis puluhan tahun paribasane. Tapi kok kena ngapa? Durung bae dupai momongan. Durung bae dipai kepercayaan kokon duweni anak.
Padahal isun Endang Wangi sangat mendambakan kehadiran putra maupun putri. Sebab sing aran anak merupakan sempalan nyawa. Sing aran anak merupakan penyambung watang kang putu. Menyambung generasi mengko ning hari tua. Nok opi sareng noki inek dik sareng adam nur saking Jakarta sampulali selawase sareng kang nulis bawa tempel wetane kedik aya denok bunda denok sing duwe 925 sareng bunda neni Dwi Puji Haruka nok opi nok iin sampulali selawase sok kadang-kadang Endang Wangi kesirian karo tanggalan bebaturan. Delengaken batur wis pada duwe anak loro telu. Tapi kok kenang apa? Padahal Endang Wangi ora kurang-kurang memuja karo Kang Maha Kuasa, memuji karo Kang Maha Suci. Dedonga awan kelawan bengi. Jaluk supaya dikabulaken Endang Wangi duweni keturunan. Tapi kok kenang apa? Harapan tinggal harapan, impian lan tinggal impian. Apa sih Endang Wangi ki mandul taya? Apa sih Kakang Bantar Jati ku blinganaki konon ka? Padahal segala cara Endang Wangi dilakukan. Gusti Kang Maha Suci. Cuma sekedar pengen duwe keturunan sampai ke patiwasa dirine Endang Wangi. Tapi memang benar sojak wong sing aran manusia cuman wajib berusaha. Sing kuasa sing nentukaken. Mungkin durung waktu lan saate isun dupai kepercayaan duweni momongan. Najan kaya ngapa pengen nasib. Bos SJ sampulan Serawasi Bos SJ minangkene bras balap Mangun Jaya sering mamae piyoe kedi aja lali sereng kang jarot kang nyakseni Bos Usen mamae alam Bos rental boy sing duwe manuk balap sing mirengaken. Tapi lamun dipikir sing saya kepikir, dirasa sing saya kerasa, priwen kongkon duwe anake priwen dadi gelis dadine. Sing dadi laki jarang meneng ning omah, sing dadi laki ora anteng meneng ning omah. Gila-gila ampun duwe laki abong-abongane ganteng, abong-abongane gagah. Kaya-kayane omah selalu dianggapnya setamplat. Mangkat esuk balik sore, mangkat sore balik esuk. Gila-gila wong lanang kaya kono. Tak deleng-delengaken ku saya mene ku saya nemen Kakang Bantar Jati. Kaya-kayane wis beli ngargai ning keluarga. Wis beli ngargai ning wong wadon. Kaya ngapa dodok bareng kandaan guyonan. Kaya ngapa mangan bareng. Pisan kalah sewaktu-waktu turu bareng ya nyingkur bae. Bokong sing diadepaken. Apa sih wong lanang lagi demen wong sejen tak priwe kan aya.
sareng akong edilane gede ama wirona mama oli sareng memimila ade di sampulali kang sukarde gede yang punya TS mar sareng martabak pancawarna sareng Adam Nur saking Jakarta nok nopi nok iine gede ayah denok bunda denok sampuna diserang ngaulis bawa tempel wetan wong becik pas titi bunda neni dwi puji haruka minangkani sing duwe wiramandala sampulali selawase sareng bapak Karsim sing hormati ya Yusri calon tuan rumah warimbul sampunali sareng mimi rasmine gede bos pring calon tuan rumah sing waru sareng kangku waru sing ganteng dewek sareng mama puja ibuku waru dewek nok puja sareng dede iyong mama dede iyong gede dilawani wong wadon mah bakai suka setang ya tus sabunan sampoan sing wangi-wangi tak nggoni bedak setebok tak nggo iku sing pengen jadi lirik nang wong lanang kari-kari wong lanang bling lirik-lirik kaca tiang sampean ku gila-gila apa dume wis tua taya konon endang wangiku apa dume wis beli cantik maning beli seksi maning konon kah kang kaji jono minangkane saking sukatani simbir ngaken Bapak Haji Rustam yang bagian kaya kenen gak kita ku jare dewek padudu wong bandrak-bandrakan bengen ku dadi primadona rebutane wong lanang kari-kari sekian disepelekaken karo sing dadi laki apa wis ada telan umum meta konon ka wong lanangku baka wis lawas rumah tangga ya kayane bosen buah karo sing dadi keluarga ayah jana sereng ibu Sarmina bos beras dewek mamai Alwi papai Alwi enake makin harapan belajar wani bakal laki teka arep njaluk pegat apa kita sayang bae wong wadon beli duit talak lamun je wong wadon duit talak wis tak pegat apa duwe laki kaya konon gila-gila gawe mengkel gawe kaku bae sabandina bok kue Alwi singana ning Taiwan sampulali selawase kaya denok pule denok sing wis 925 sareng aulis bobo tempel wetan singak seni dipikir-pikir mah kita ngecaprak bae kayak wong edan kurang setan nafsu beli metu kuwi lebakieun lah kamu suwe nafsu mah segunung-gunung atine kita kaya-kaya aja lemon wong lanang tekanan yang ngadepana kita tak remet-remet dadi bergedel bu apa wong lanang waktu kian mah gila-gila ampun nafsu bae kita dinakian weteng medial bae ning laki cuma daripada pikiran pusing daripada pikiran mamung beli harapan mikiri laki ngancap parape nang apa sih bu gubrek bae iya na tangga krungu tak kulo ayak krungu jagat lagi panas ngentak-ngentak gubrek dewek bae buat kita mana lagi nafsu si Ranang lagi mengkel nang apa sampean aku bu mengkeli laki nih sampean nih nang apa iya mangkat singa supaya mana juru balik-balik si Ranang laki nih sampean ku pejabat tuh rak iya mono mah ya bakal wong laki nih pejabat iku kudu sabar kayak wong diwayu
Ay kuno, Ya iya ingan. bakal laki pejabat tuh kayak wong wayuan. Ya bener. Ya kurang sepira kita ku sabar jara dewek maji. Ya dengan disangka harapan ngurusi sampean baik. Ya duduk kayak konon singaran curiga ikut tindakan waspada. Wajar. Bahkan wong lanang jarang balik nang omah tentu nega duwe pandangan sejen kini kita menebak. Aja salah dengan hari wong tugas negara arane gabu. Sirama saking lanang belani bae wis gak darapan nuruti cangkeme siraji. Oh, hari tianu kayak konon mungkes sampean mah. Nafsu bae kita nek. Kodingin kita nek ki oleh titipan omong Ji. Sing senok mila Ji. Minangkap Bundai Wulan nok mila soten sing kedung bungu sing golek kanggo Mimi Dela sareng Mimi Ibnu wong kedung bungu jaluk lagune jek kawin kiai atawa turu bareng spesial kanggo Bos Wiramandala sing lagi monitor. Siapa sih? Mamah Neni duwe Puji Haruka sing duwe Negeri Sakura. Terus kanggo Makaji Winai Keding. Bos Sepuh Wiramandala sing duwe Kota Sumber Cirebon. Terus kanggo Ayah Denok, Bunda Denok calon tuan rumah. Kanggo Mimi Haji Carinia Keding sing duwe Nok Cinse. Matur kesuwun. Kanggo Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul sing duwe Dede Jalpa. Uga ora ketinggalan kanggo Ayai Adnan, Bos Proyek Bunda Yasmin sing duwe Abu Dhabi. Ayo nang jumponana jalukane Bundai Wulan. Jaluk lagu turu bareng. Spesial kanggo Mimi Dela. Mimi Ibnu, mangga diaturi. Terserah oli ya mangga jaluk kawin kiai Jema Dela kangge Adam Nur serombongan ugal-ugalan apa kawin kiai ugal-ugalan je ya wis mangga sing duwe lagu Adam Nur serombongan kangge Adam Nur serombongan ibu-ibu sing lagi pada happy anak Epi Salon Adam Nur Mamai Revan Mamai Ilham Mama Ilham Mama Ilham Mama Ilham Mama Ilham sayang Mama Ilham terus Mama Ilham Mama Ilham lamun are rumah tangga
Bapak Up majikan tua, Bapak Up majikan tua.